Ben di omah. Iya. Lah nyapa kok ora mbok jak? Anu ndak ngribet-ngribeti. Oh iya. Bagong iki nyanti-nyanti bojone iki dijak, Gong. Dadi ben roh kono-kono ngono lho, Gong. Alah. Engko dijak iki ndak malah njaluk rena-rena. Ais kek omahe engko dikandani wis tak bune di omahe. Sesuk aku mulih alhamdulillah nggawa kaya. Ah sesuk aku wis teko, aku lak leren istirahat terus nang warung tuku sego pecel. Ah wis. Bagong ya. Tenan. Iya. Wis. Bojoku wis percaya karo aku, Truk. Iya. Wis aku ora nyapa-nyapa. Heeh. Dasare kanca-kanca wis do siap rekaman kabeh. Iya. Nuduhke yen pancen awake dhewe iki saling menjaga. Heeh. Lho, maksudnya saling menjaga Ya ben aku naman. kowe kemplur ora? Lah iya lho, maksude iki ngene lho, Truk. Iya. Awake dhewe iki nyambut gawe iki lak bengi ta, Truk. Heeh. Lah mongko tumrape piyayi putri sing ora kulino utawa fisike ora apik melek bengi iki malah dadi mala tak omongi. Ngono ya, Gong. Heeh. Dadi secara guyonan ka ade ngalor ngidul alasane. Ning tumrape piyayi putri sing fisike iki ora apik dasare ora kulino melek bengi. Alah. Iso melek sewengi sesuk lek ngijoli patang bengi. Iya. Heeh. Awan wis ra gelem masak. Awan wis ra gelem umbah-umbah mergo ngantuk kesel bengi ngetutke wayangan. Iya. Sing cilaka sapa? Ayo tuku to, Gong. Iya. Tuku solusine kudu ngono. Iya. Ning upama ta ning omah, lho jenak ning omah. Ingkang raka makarya. Raka apa? Dapurmu nek raka. Aku. Iya ya, Gong. Wis. Liya kang saka kuwi ya, Truk. Heeh. Iki mau sing diaturke lakone apa, Gong? Mbangun Candi Saptaarga. Mbangun Candi Saptaarga. Heeh. Sik. Candi Saptaarga ki piguna ta gunane nggo apa, Gong? Nggih puji zikir dening para-para Pandhawa daran-darane dhewe. Ndongake leluhur-leluhure, ndongake wong tuane, ndongake sapa wae mitra karo sanak kadang mitra karo kabeh para kawulane sing wis murut ing kasedan jati tegese wis mati. Muga-muga pinaringan ngapura dening Gusti Allah mbok menawa nalika uripe iki nindakake kaluputan. Ngono. Ditampa amal sing becik, di ngapura amal sing kurang apik. Bisa mapan ana ing swarganing Gusti kang Maha Agung. Iya ya, Gong. Candi Saptaarga. Candi Saptaarga. Neng kono kuwi Tingare iki dadi papan sing suci. Suci kanggo zikir, suci kanggo memuji mringasaning Gusti. Ya sing dipuji ya kuwi mau. Sing angka loro uga ndongake marang paprintahane sing wis lumaku tumrap para Pandhawa. Negara Ngamarta muga-muga ayem tentrem aja nganti ana langan sawiji apa ngono. Oh, ngono. Iya, Candi Saptaarga ki gunane ki nggo ngono kuwi. Kuwi uga minangka dadi pepeling ya, Gong. Dadi pasinaon. Awake dhewe kuwi wis piye wae kahanan yang bagaimanapun aja nganti ninggalke pangibadah. Aja nganti ninggalke Gusti Allah. Iya, Gong. Iya, wis ta. Apa meneh tumrap awake dhewe sing wis ora ndek wong tuwa ngene iki. Wah. Tetep iso ngaturke sungkem bekti marang wong tuwa ki tetep iso. Carane ya ziarah kubur, ngono. Mula iki Candi Saptaarga ki dibangun supaya ning kono anak turun iso nglumpuk do ndongake leluhur-leluhure. Lah mengko sing wis do seda kuwi uga nyuwun mringasane Gusti ndongake karo sing ndongake sing ndonga nek candi kuwi mau. Oh, iya ya, Gong. Lah krana tumindake apik tumindake becik. Mula Gusti kang ngakarya jagat mirsani kawula-kawulane sing demen zikir, demen ndedonga, demen nyuwunke pangapura wong tuane sing wis mati. Kuwi Gusti Allah ki seneng. No. Lah lek wis Gusti Allah seneng, Gusti Allah mesti paring pabiyantu marang kajat niate sing urip-urip ngene iki ya sing mati ya sing urip.
Sing urip ndongake sing mati uga ndongake sing urip. Ngono lah Gusti Allah pirsa, Gusti Allah seneng kelawan tumindake para sing urip iki. Ha ya wis lah wis Gusti Allah seneng ku wis selesai. Wis ora enek sing iso ngalang-alangi kersane Gusti. Oh iya, heeh. Sejene kuwi uga dadi pituduh dening para leluhur. Aku kowe, Truk. Heeh, iki wis umure wis kliwat apa ki kliwat setengah dewasa ngono kae. Iya, wis kliwat umur 20 ki, heeh. Awake dhewe ki saiki masuk di umur 20 tataran kedua, Truk. Ngono. Ya. Biyen 0 sampai 20 ki sing dikejar mesti ngelmu sekolahan utawa ngelmu formalitas. Ngono, heeh. 20 angka kedua iki mesti omah-omah karo golek sandang pangan. Iya, 20 sampai 40 kok. Heeh. Ae 40 munggah ki hitungan 20 ketiga lah iki kudu mikirke sejene sandang pangan ya kudu iso paring patuladan paring pitutur nyang putra wayah ngono. Bab urip ki carane piye nuju nyang kabecikan. Bab urip ki carane piye yen ana permasalahan solusine solusi sing apik ki carane kepiye. Kebuwayangan bengi iki, Tru. Ngono. Iya. Wayangan bengi iki uga termasuk utawa wayangan-wayangan liyane. Ini adalah pelestarian budaya, warisan leluhur-leluhur biyen. Oh, nganti sayane dilestareke. Ah iya no. Nganti sayane dilestareke. Alhamdulillah sing didhawuhi kowe karo aku. Seprono nganti tekani seprene alhamdulillah, Truk. Iya, heeh. Wis dianti-anti tenan. Heeh ya, Gong. Heeh. Dadi awake dhewe iki sak tindak sak laku kudu ngati-ati mergo nang mburi iki nek nonoman sing nyonto sing nulat marang lakune sing sepuh. Oh iya, lek sing sepuh ora ngati-ati mengko nek apa-apa ngono sing nom-nom iki ya nyonto sing tuwa. Lah Pak mbiyen ya ngono, aku ya tak ngene lho. Ya lek ngono kuwi jenenge iki apik, elek-elek. Ora pangkal lestari eleke. Lah iya kejaba lek apik. Mula awake dhewe sing tuwa-tuwa mumpung sing pinaringan padang hawa pinaringan seger kahanane ngene ayo duweni tumindak sing apik, duweni tumindak sing becik. Anak ki urung kepara lho, Truk, diomongi iso manut. Ning sak ora-orane lek wong tuwa ki nindakake kabecikan anake meni nyonto, Truk. Ngono. Iya. Timbang anak-anakmu ki mbok oyak-oyak, "Le, ayo salat." Ngono kuwi. Kira-kira malah mencem bapak ora salat nek nuturi. Ngono, le, ayo ngibadah, pamane nyang gereja, nyang pura, nyang ndi anut agamane dhewe-dhewe. Bapak ora nyang atik kocah. Ha beda mana awake dhewe ngene iki krungu azan. Langsung jrantal nyang masjid jamaah. Gelem ra gelem anake mesti nyawang, Truk. Oh iya ya, Gong. Aku wis mbuktekke. Iya. Mula kang saka iku ya, Gong, ya wis ngati-ati, ayo wis donga-dinunga. Muga-muga kabeh wae slamet saka kersaning Gusti. Sing sepuh iso dadi patuladan tumrap sing nom bisa ngadahi sakake-akehe ngelmune para sepuh ingkang hanjok mring kautaman ana ngendi wae dununge lan sapa wae piyayine. Amin ya rabbal alamin. Sing kabeh mau hanjok mring kabecikan lan kabagyan. Ade uripe golek slamet, Truk. Ngono iya. Iya, Mbacutke ya, Gong.